walibni adiin lan saking ibni adi wadarokutni lan darokutni bi isnadin kelawan sanad dhaifin kang apes agnuhum nyukupono sapa sira kabeh ing fukara lan masakin manit tarofi saking manita wafi saking mubeng golek kebutuhan fi hadzal yaumi dalam ikilah dino. Wan Abi Saidil Khudri radhiyallahu anhu kala dawu sinten si Abi Said kuna ana sapa kita iku nuktiha nekani sapa kita ing zakatul fitri fi zamanin nabi ing dalam zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam minto amin saking panganan awso anto sakso mintamrin saking kurma teles awso anuto sakso min sairin saking kurma garing awso anuto sakso min zabibin saking anggur garing mutafakun alaih wa fi riwayatin dalam riwayat kamuneh awso anto sakso min aktin saking puan kentel kola dawu sinten Abu Saidin Abu Said ama ana anapun utawi ingsun iku fala azalu mongko ora gingsir-gingsir sapa ingsun akhrujuhu ngetokake sapa ingsun ingsok kama kuntu kaya oleh ana sapa ingsun iku ukhriju ngetokake sapa ingsun ingsok fi zamani Rasulillah ing dalam zamane jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.